nabrak kancane. Gumantung ning tindak kuing budi pakartining dhewe-dhewe. Ya sapa wong lakone kang temen. Aku tak amanake ing minyak becik. Nyingkuring kabeh dosa. Yuk dibakal wone kabejan kang tanpa upama nger. Suping yuk. Ndara-ndara wiyaga. Jan. Karang kayak rena penggalihe ya Mas ya. Pakai tunggon kok. Oh, padha. Oh nek tukang gendang itu sangu dhewe, Pak. Oh ngono. Mas JB sendiri. Aku ra wani. Oh ya wis. Ah bojoku streaming nang omahe. Azan. Ayo ora entuk lawang. Paling nginep. Apa Pak Por? Nginep. Azan. Nggih. Gandeng lor ki udan. B. Terus? Hah? Terus? Boleh sesuk-esuk. Oh toko homestay to. Genaku ono kamar siji nganggur. Lah iya. Oleh. Ukuran pira? Oh jembar ono kamar mandi dalam barang. Nggih, kowe Mandi di dalam. Heeh, ana AC nih. Nggih, sareh Mas. Heeh. Pizi.
Kuslo, kuslo, kuslo. Kusumaderati Wah, wah. Kusuma Wijaya. Nggih. Nggih. Oke. Nggih. Dibacakan sama Mbak Tari. Nggih. Napa Mas Eko? Apa iki Mas? Eko. Eko wong tuwa. Grantes iki lagi. Sapa? Kisah sapa? Kisahnya siapa? Kak Eko po? Mbok Mas Argo. Dikasih lagu terbaru Mas JB. Nggih, isih anget. Kebul-kebul jare. Isih kemebul. Eko wong tuwa. Nggih, monggo Mas Argo. Sampun? Sampun. Nggih. Sopo? Sopo? Mas Hah? apa? Mas Lagi mau mangsamu apa? Apa? Kasunyatan. Kasunyatan. Kuse ego wong tua sik ya. Aja nangis lo ya. Aja nangis. Ya.